Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki lho di ingkang kula aturaken panjenengan keris kiai kalomu nyang meniko. Nah niki gagangipun kula sukani kayu kapua saking Sancang dalem sambung kale. Kayu sapu jakat saking alas purwa. Nah niki kula buka nggih. Barangipun namung alit. Nah niki penyetan penyetan tangani pun ketinggal niki rin kulo angsal niku saking kados seperti bulan jatuh langsung wonten lepen lah Le, dipadosi kali bapak almarhum pangge kados kados pakurin campur gundukan pasir Lang, langsung kulo ingan ingangi jeruk Juru pecel kali sepet ternyata keris meniko. Niki keris kolo munyeng gadahipun kanjeng sunan giri. Demi Allah niki asli ngi. Kris kolo munyeng gadahipun kanjeng sunan giri. Engkang nyepeng kulo. Ngi niki pade. Kulo simpan malingi. meniku keriskala Munyang asli sangking jatuh kados bulan pas wonten lepen ngajeng grokula Jawa Timur Rim Assalamualaikum